rawuh ingkang minulya, acara salajengipun inggih menika acara hiburan. Hiburan ingkang nomor setunggal inggih menika kroncong. Inggih menika kroncong ketawa. Dipun nyanyekaken dening kula. Kok mawi kepleset? Menika kroncong ketawa. Ayo gak nyanyi. Nyanyi kroncong ketawa iki piye? Ya mengono kuwi aku. Para rawuh menika wau nyanyi cengengesan. Ingkang dipun nyanyaken dening sederek buang. Kroncong ketawa sampun cengengesan. Para rawuh nyuwun pangapunten pemainipun badhe pamit mawi gitar. Monggo Mas. Terus pundi? Sampun Ndara. Saged nggih. Dados gitar menika kenging kangge omong-omongan. Sampun, Ndara. Liyane mawon. Liyane sampun. Kuwi piye? Nggih. Junaidi mrongos. Kok benten, Mas? Junaidi mrongos. Kok namung bret ngoten. Ale wangsulan nggih ngoten niku. Pripun? Saman ngunekke kula mrongos kok. Iku unine pripun? Lah sampean wau muni pripun? Junaidi mrongos. Lah iki wangsulane ngeten iki. Niku cetane pripun to? Prek. Kangge omong-omongan saged sih. Sakmenika menapa? Dangdut. Dangdut, dangdut. Dangdut menapa? Lagunipun lirikan moto sampeyan. Wah, mboten lagu India kok. Hoi, Junaidi. Lagu menapa menika, Pak? Cak karep sampeyan. Kau bukan anakku, tahu? Ayo pergi. Ibu, Aku bukan ibumu. aku anakmu, Ibu. Aku tidak beranak kau. Ayo pergi. Mama. Itu adoh banget. Ayo pergi, pergi. Dalu ngaten mawon, Mas. Betapa malang nasibku semenjadi tinggal babu. Sampeyan ditinggal babune mengko kebanyaki. Terangane seneng karo babune. Niki nggih isane lagu ngoten niku kok, Mas. Para rawuh menika wau hiburan kroncong. Salajengipun hiburan saking Ponorogo. Nah, menika
Oh. Oh. Niki mboten mayu lagu nggih? Mboten. Oh, Abur-aburan. Nggih. Ponorogo sampun. Hiburan keroncong sampun. Ampun. Samenika dipun gantos hiburanipun. Menika hiburan salajengipun inggih menika dagelan saking Ngayogyakarta. Inggih menika Junaidi CS. Wedal kula sembahaken dening sederek Junaidi. Sampun dagelan niki. Salebetipun dongeng. Kula dados simahipun bojo kula. Lan dados celakipun tangga kula. Kula menika kepernah putunipun mbah kula. Dadi wong rumangsaku wong kaya aku ki penak banget. Wong sugih ora tau ngambah lemah. Medun sepur tampani motor. Medun motor tampani androng. Medun androng tampani becak. Medun becak dipethuk pit. Medun pit digendong. Sebab kula lempo. Tenan. Riwayat zaman kelingan zaman semono. Ayo wong, ngenteni kanca kok ora teka-teka. Buang. Wow, monggo. Sampun dangu mboten kepanggih rak nggih tesih merongos to. Inggih, ayo pinanggih namung badhe nglethak panjenengan. Bapak mboten tindakan. Wah, kula menawi mboten kisah mboten tindakan. Wonten dalem mawon. Angrem. Lho. Mbak Yu teng pundi niki? Ajeng mangpe. Lho, mboten. Kok tekon Mbak Yu. Menapa tesih mandi wonten peken Mbak Yu? Tasih. Beton napa riyen nika kok nganti ora kuat? Betotong. Betotong no. Wong kowe iki karo kok ketoke basa apik banget. Kowe iki ngrumangsani basa Jawa ki angel kok basa malah rekoso awake dhewe. Kang, Kung, lho. Kang, Kung. aku ki ngundang kowe, Lah iya. Kakang. Heeh, ning kowe adikku Kakung. Dadi, Kangkung. Kang, Wis to ah. Piye awake dhewe? piye-piye to kowe iki? Kowe iki basa Jawa ora dong kok dadi malah rumahsaku ki. Aku ki asli Jawa kok ora iso piye. Iso tak tekani basa Jawa ya ora ngerti. Ngerti. Asli Sarung Jawa. basane apa? Cah cilik wae iso. Apa? Nah sande ngono kok. Sande. Tuku sarung neng warung. Tumbas sante wonten wande. Aduh, pinter. Tuku sarung neng warung metu ngurung-ngurung. Aku ora metu urung-urung. Ra iso Tumbas sante wonten wande medal undi-undi. Arung ndele muni. Kowe ya modal kok, Kang. Basa Kowe tak takoni ya ora iso. apa? Aku duwe omah ngarep, Kang. Kula gadah griya ngajeng iso wae, Dik. Anakku mbarep iki, Kang. Putra kula ngajeng iso wae. Dadi angger rep mesti jeng. Ayo. Anakku sing cilik dhewe lagi bisa mengkurep, Kang. Anak kula ingkang ngalit piyambak. Nembe saged boten mlumah. Kok ora padha Ayo men anek rep jeng jawab piye apa? mengujeng
Ora ono. Ayo. Mula angel. Kowe tak tekoni ya sing Apa? ora iso. 1, Tunggal, 2, kalih, 3, 3, 4, kawan, 5, gangsal, 6. 6, Pandang ra basa. 7. 7. Nah, jenenge isih goblok. Kowe iso Lho wong tuwa kok 5 apa? 5 gangsal. 6. Gangsal tambah setunggal. Nek 9 tambah sekawan. Rondo edan. Ya ora, dagelan ki bebas. Angel Jawa ki pancen angel. Jawa tenan. angel. Apa meneh? Apa Takono. meneh tekono? Jambu apa? Jambu jambet, Nek mambu. mambet. Tumbas lisa mambu, tumbas lisa mambet. Oh, dadi mbu ki mesti mbet. Iki ana tumbu. Nek mangsa nganggo bumbu, ku ya bumbet ngono. Lah mula kowe ya model mula basa Jawa ki angel tenan. Bapak, Rama, bapak turu. Rama sare. Bapak turu ngorok. Bapakku ora tau ngorok. Rama sare, Angel ta ngoroke. bapak turu ngorok. Bapak sare mungel. Nek bapak pas ora muni, Bapak sare mejen. ya, ya. Bapak apa? Romo. Bapak turu ngulet. Padha wae bapakku ora tau ngulet. Kuwi tegese ora iso. Ah, Coba Bapak turu ngulet. Rama sare lajeng muntir sliro. Menapa wungu ingkang wingi namung bekuk. Ya ngawur kowe. Bingkong banget ora. Ya ta. Basa Jawa ki paling angel. Angel. Ayo piye? Apane? Lho. Kowe ngundang aku. Kowe kuwi anak lutung. Udu. Ketara. Anak lutung ki. Kowe. Oh dadi kowe ki anak lutung. Aku ya iya ya. Lho wae kowe tak tekoni kok. Kang, Drijimu ana pira? kabeh 10. 8. Lho. Piye to? Hitungan. Ha iki 10 ngene kok. 1 2 3 4 5 6 7 8. 10. 8. Lho piye to? Cek loro jempol. Iki ya rombongan driji e. Kowe aja medeni lho, Kang. Iki omongan kok medeni driji kok 8. Nah 10 ngene kok. Oh, edan iki. Wong tuwa, kowe iki ngerti ora, Kang? Aku teko nang nggonanmu ki piye ra iku? Rai gedek. Tegese iki ketok seneng apa susah? Lah ya seneng to ndelok raimu ting selebar kaya ngono. Nek seneng mesti ana titik-titike. Ah iya. Piye mesti aku guyang-guyu. Nek kowe ketok susah. Nah, mula kowe iki kudu ngerti. Susah. Susah ing adine iki piye, kowe mesti iso nambani. Wis malah tak antemi ben susah terus. Ora edan to iki. Lah, mulane kuwi iki basa Jawa ki dapal iki. Piye? Ora usah perlu ngeling-eling sing susah. Nek aku mangan, aku dahar. Oh, lah iya kuwi Oh, basa. bapak dahar, aku mangan. Wah, iya bener. Lek dahar, Heeh. aku mangan. Oh, ya. Padahal bapak tindak, Hah? aku lunga. Kowe minggat. Ngono kuwi. Yo, iki kasar-kasaran ya. Lah kowe ya edan. Iya. Bapak sare, Heeh. aku turu Ya. Wah, apa ya? entek. Entek. Bapak ngunjuk, aku ngombe, Heeh. kowe glogok. Kuwi tegese apa kuwi? Tingkatan apa jenenge kuwi? Heeh. Oke, Ayo kee sapa aku garapen wis. entek. Hah? Entek-entekan. Kang, Kung. aku arep kandha karo kowe. Apa? Bojoku lunga saiki. Bojoku lunga saka nggon aku. Unjuk. Anjur piye iki kahanan kaya ngene iki? Aku ngerti nek lelungane ngerti. Aku wong tua ngerti. Lah mula kuwi arep takon karo kowe, apa to kaya aku ora salah apa-apa kok bojoku lunga. Saka ngomah to? Lah iya. Ninggalke ngomah to lelunga. Heeh. Dinengke wangger mulih mesti nang omah. Kuwi wong tua apa wong edan? Tak
tak ndelok rajamu kaya ngopo. Ya, lho. Ndi? Iki. Gambare ndelok. Ya, ketok. Jenenge Rajah Kala Cakra. Oh. Kala jiret cakra landhep. Heeh. Kowe wangun nek bedhog pitik. Loh. Iki betharane kala kalane kala katrung. Heeh. Kowe nek ngatrung sedina wong ping 7 jenenge kowe ngrumangsanana trah wong ngemis. Ya. Iki kok ngene iki. Ha iki kok ana rajah gambare M. Nah, M iki menungso mesti mati. Mula kowe rubah rabi dadi manten ping 29 iki mesti pegatan terus. Kowe amrih pegatan rabiya karo wong edan. Kuwi tak gugu kena ra. Iki raja kaya ngene iki kowe kudu nyirik. Ora mangan apa, Kang? Pendak esuk aja nyok mangan sabun. Oh, arep pangan. Ya, ora mangan sabun sepisan. Kowe nek ndodhok welingi wong tuwa, sikilmu tekuken. Arep tak lempeng kok Cuk. Dadi ketok gejojor. Wong tuwa iki mek weling kuwi bojomu lunga nendi? Ning wong tuwa ki akeh cocoke. Ora. Hah? Ora. Ora. Nah. Kok ora ki piye? Wong tuwa ora tau tuku buntut. Lho, tegese ora cocok. Ora cocok. Ya, ya. Blong terus. Pinter kowe. Cangkemmu nek omong Loh. ngawur. Kowe karo adine ngonekke cangkem Lanjut apa? diganti Apa? tutukipun. Rawangun. Apa? Kamasar-sare. Heeh. Ngene, tutuk iki basa Inggil. Padane ana tetembungan kawi. Iya. Sastra Curiga Mantarjo. Wah, kuwi kedawan. Loh. Ora iso. Oh, Sastra iki tulis. tulis. Dadi nek ora iso nulis wah aku ora iso nyastra ngono. Ora iso nyastra piye? Lha kok sastra tulis? Lah iya sastra curiga. Seling klithik ngono piye? Curiga ya apa? Curiga ki gaman. Gaman. Dadi nulis nganggo gaman. Heeh. Gamane wong nulis ya kuwi jenenge pulpen. Wow. Monggo Pak pulpen gitu ngono. Maruta. Angin. Waduh, aku wingi mangsuk maruta. Loh. Masuk angin? Ayo, Masuk maruta? mangsuk maruta. Ora kena. Ora kena. Ora. Ya. Wis. Kang, Heh. saiki ngene wae, Kang. Ya, Aku ki sakjane ngejak adikku. endi? Lho. Di Oh, kene to. jambel ta? Heeh. Kene le. Kowe ngopok ning apa? Wih, kaya lagu-lagu ning apa ning. Kene to. Lho, kowe iki darep-arep karo kakangmu. Darep-arep piye to? Wis kowe ora tau nang ngene kakangmu. Wah wong iki jenenge Kakang Wis coba ku takonono, Kang. ora lumrah wong. Kakang ora ketok wong to? Rak demit. Piye kabare Kang Jep? Wang, Weh. kanjeng Deprak iki apa? Kowe iki tak undang kok malah ngiling-ngiling tanduran. Tanduran apa? Coba tak undang. Wang, Wit. lho kuwi. Kok mesti wit lho mbok pang ngono. Wit. Kaya ki wangun. Ya seneng-seneng ya. Yo, Undang kira ya sing genah to. Seneng iki para tamu disenengi kabeh. Yo, yo. Ayo. Seneng. Tundang kanca-kanca kene. Ayo, kanca-kanca. Ya jandene kabeh. Mlumpuk kene. Ayo iki. Kene Tin, Tin, kene Tin. kowe tak dapuk joget karo ponijo. Sakarepmu. Ning welingku aja pancal-pancalan ya. Oh, poni joki pancen pincang kok. Tak kira lembaku. Ayo, Kuwi rak mbiyen sejarahe men sepele. suguhke drama. Oh, iya. Dagelane saiki 5. 5. Sing wedok siji dirayah. Kok kaya layangan diraya. Ya. Saiki suguhke deklamasi. Oh iya. Apik. Wow.
Punijo badhe ngawontenaken sanjak-sanjak. Rajin Pangkal Pandai. Ora apik dicontoni. Ora apik. Rajin Pangkal Pandai. Deklamasimna anggenipun maos supados ngresepaken wonten ati. Dipun raosaken menika mlebet kangge conto lari-lari. Perasaan. Rajin Pangkal Pandai. Ketok amping. Cobi Mas. Rajin Pangkal Pandai. Saged boten? Saged. Rajin Pangkal Pandai. Sing apik rajin Pangkal Pandai. Nah, Hemat pangkal kaya. ada gula, Ada semut. ada tangan, Ada sikut. ada kepala, Ada rambut. ada kol, Nunut. ada tikus, Ada marmut. Ada dingin. Jengkerut. Ada kali apa? sancut. Ada Ada bubar mawut-mawut. Ada ini apa? kentut. Ini masih, Didilat. ini masih. Ada telo, Ada mendut. Ada jendek. Ada jempol. Ora cocok. Ayo men. Menika wae ingkang mawi akhiran ut. Contoh kangge lari sekolah. Penting sangat. Samenika. ingkang wonten pendidikan Jagung nggih, lari-lari. Menika. Lho kok iki puncak kantuk menika wonten takkan lari gunung dikejar. takkan lari gunung dikejar. Leres. Sakmenika ingkang mawi akhiran ing. Wah. Mboten mawon kula. Pripun to? Mboten. Pripun to? Jaget. Mawi Dipun contoni. Mawi ul. ul. Oh, mangke menika kangge nyanyian. Nyanyian menapa? Il. Sauna Mas Bang pengacara mawon. Menika wawancara pembacaan puisi sampun rampung. Acara salajengipun inggih menika tamu saking Jakarta menika menungsanipun. Selamat datang. Selamat datang. Ibu pengantin nggak bisa omong Jawa ya. Asli Jakarta. Iya deh. Jakarta mana? Grogol. Ben Wetan. Oh iya, momennya. Ketemu kali. Loh. Ketemu lagi kok ketemu kali. Amin tiru-tiru beluput. Monggo. Mas Punijo, menika dipun senggai. Kenalaken. Saya Mas Junaidi. Oh, iya. Kring. Weh. Ana orkes kok garing ya apa? Kering. Apa engko nek kudanan yo teles. Biar jelek masih turun priayi. Kring. Tiap hari pakaian berganti-ganti. Berganti-ganti kok pamer gusi. Mongko Nyoto. Boy kang sae paling seneng kalau istrinya yo rasem. Pulang kantor hatiku menjadi ayam. Istri saya cium mesam-mesem. Mesem perlu kowe. Ra iso mingkem. Wong nggih mangkel iku mangsuli Junaidi, rumahnya daerah Bantul. Engko tekan ke Camkem Kuneh ya. Ora iki apik. Seje kok kata-katane. Dari Jogja nek ngekol isih ngidul. Mas Buang, Mas Ponijo, kae Mas Jambul. Nek kowe lambene gandul. Ya men mangkel kowe. Junaidi,
seneng banget kancane akeh. Aja wedi. Sesuk direkam meneh. Kedong guyu apa do ngoceh. Geguyu kowe sebab kowe lambene doble. Sing apik karo kanca ki sing apik contoh iki kaya aku lho. Junedi kepengin dadi dokter. Lho, kuwi gak kanca ki ngono. Iya. Dadi dokter duwe pabrik kelir maker. Sugih to ora Latihan gaplek bendina mangan lemper. mangan lemper adoh nek turu ngiler. Ora. Mula golek akhiran ki sing apik. Kira apik seneng aku ya iso kok males kowe. Piye? Mangan gembus. Aja okeh. Mas buang bagus. Waduh, tadae okeh. Para rawuh ingkang kula hormati nyuwun sami pangaksami paripurna panganten sarimpit badhe medal saking sasana pinajang lumampah wonten sak ngajenging rigul. Badhe nyuwun berkah pangestu para rawuh sedaya. Pramila monggo kula aturi salaman kalian pengantin sekalian, wekdal sampun paripurna sugeng kundur, sugeng sari, matur nuwun.